kene iki lur. Sepot Rejosari. Lah dalane kene iki. Wah, kene iki anu lur. Jarang ditempuh karo wong-wong mancing gini iki. Jadi dalane rada ekstrim juga. Aku suwe banget ora rene lur. Setahun Agi mangkat rene meneh. Mbuh dalane kena diliwati mbuh ora ya. Sing penting ya nggone kok ngene iki. Ning kene iki spot Tombro. Dadi dhisik, wah iki pengalamane dhisik meneh ya lur ya. Pengalamane dhisik meneh. Pengalamannya tetap dhisik meneh. Dhisik pertama aku kenal BKU ki nang kene iki. Sing etuk nila umpane nganggo pelet. Nilane gede tenan. Dadi mau wis sekitar yo ana nek 10 tahun iki. Kene iki nilane gede-gede lur. Cuma aku waktu mau nggo pelet, ora nggo lumut wong aku yo ngasak tos sayahene ra iso mancing lumutan ya to. Ya mung iki aku rada bingung iki dalane iki, metune ngendi iki. Lah metune kene iki. Kene iki wae. Tapi dalane wis ora rengget kaya maune lur. Iki wis penak menurut aku sih. Cuma apa aku salah jalan gini? Salah jalan. Medune ngendi ngono ya. Apa ya kono mau, bener kono mau. Ketoke bener kono mau lur. Apa bener kene apa bener kono? Masalah ora enek limitan. Ora enek dalan limitan iki. Metune ngendi ngono. Sing dhisik enek limitan kok tetep kene iki wae enek no. Metu kene iki wae. Metu kene iki. Kene iki spot Tombro yoan. Spotnya jero jos. Iki aku dhewean plek tanpa bolo, tanpa konco iki. Plek. Kendel no wong kene kok. Sing penting kan blusuk-blusuk. Ora apa-apa. Tak goleke spot sing jos sing jelas iki. Kesel sithik ora dadi masalah. Dalane kok ngene iki. Wis sak terus ngono ya engko nek kesuwen menite malah bingung kowe. Lah sing tak arane rada ekstrim iki mungan. Hati-hati nek lewat kene. Ya toh, iki rengget. Rodok rengget iki. Masalah iki ya nuju kene. Nuju spot. Ora nek wong-wong iki. Ketoke nuju spote kene iki. Tapi timbangane sing dhisik aku setahun wingi jalane ora karu-karuan, jek mendeng iki lur. Iki rada resik. Rada limit. Lah kene iki. Lah. Memang sengaja aku wis rasa dadak nganggo bolo, ora nganggo kanca. Sing penting rene. Tapi wong mancing ya terek-terek lho kae. Tapi nyobok rata-rata nyobok kae. Wong mancing nang kene wis akeh. Mung sing lewat kene ora ana ketoke. Lho. Wong mancing kene nyobok akeh banget lur. Lho kae. Kae terek-terek wisan, kae nyobok kabeh lumutan kabeh kae. Tapi metune mungkin sing sekang lor kae. Lho. Akeh banget. Akeh banget ternyata. Cuma sing lewat kene kok ora ana ya, ora ana titipan. Oh kene ya ana iki. Wah, lah ternyata kene wong mancing ya akeh. Lho kuwi.
Kuwi wong mancing tok sini. Tapi nyobokan kae, nyobok. Jelas nek kene biasane iki nggon iwak. Nggon iwak. Lah kene iki ketoke nggon tombro. Dadi aku peletan tak mancing nang kene ya. Tak mancing nang kene, mbok menawa enek tombrone, enek garek madang apa ora kuwi. Spote jos banget yakin. Loh. Spote jos garek milih. Perkiraanku enek wong mancing ternyata nek kene mbludak lho. Mbludak akeh banget. Kae malah nek jajar-jajar telu kae. Dadi siji enek sing jek tongkrong. Ketoke kene ya spote jero juga lho. Kae malah derek-derek kae. Wah, paling akeh ketoke kene. Akeh banget lho. Mbuh pasukan kok ngendi kuwi? Wah, akeh banget. Lah iki kene yo akeh. Lah aku tak mancing kene iki wae. Golek tombro nek ana tak resikane ketoke aku ning kene perdana iki. Pokoke ngene bolo ya. Intine sak jam, 2 jam, paling suwe 2 jam ya. Ora mangan, tetep pindah spot. Ngono to, Pak. Oke. Nek ora mangan kok ning kene terus nunggoni ya males to. Engko tak goleke spot liya. Iwak bolo. Wah, serinting. Padha wae ngendi serinting bolo. Ngendi serinting. Oke bolo. Iki jam 11 kurang seprapat. Jadi targetku mau kan 2 jam. Ya jam 11, nek ora respon pindah ngono. Tapi nek sing bagi lumutan, sing lor kono mau, deret-deret lor kono mau, ketoke rame gayeng. Tapi nyobok, tapi lumut. Ketoke gede-gede kono. Masalah nek tak sepil ora mungkin to ade pelok tak sepil. Sing jelas untuk spot tombro atau peletan nang kene sama sekali ora respon. Nek masalah perembesan ku akeh banget bolo. Perembesan tombro ki akeh banget. Kene iki nggon tombro, cuma untuk saat ini mungkin ora kaya ning pelembinatur ya. Ketoke sing tombro sing mangan ya gak tetep kidul pelembinatur kidul desa mau. Kene ya blas serinting wae ora respon kene. Serinting ora respon. Berarti sebenarnya ngene bolo nek masalah serinting ya. Serinting iki ora respon biasane tombrone akeh biasane. Nek serinting ora respon. Tur ya ora ganggu banget serinting nang kene. Ya cuma urung mangan. Sing nang iki Rejasari ya dudu Sumberjo ya. Iki Rejasari. Jadi Rejasari iki tombro urung mangan babar blas. Oke, kita pindah sing simak videone. Hari ini tetap adventure. Jalan-jalan ke spot-spot yang lain.